Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Naya Agripina. Saya Alvina Hidayatun Nafi. Saya Indah Sahilmawati. Kami dari kelas 1 akan membaca kitab fikih beserta menjelaskan dan akan mempraktekkan sesuai bab yang telah diberikan. Teruskan. Ad-durus wa khamisu utawi pelajaran kang kaping 5 fil wudu'i ing dalem wudu. Furudul wudu'i utawi iki iku fardune wudu. Furudul wudu'i utawi fardune wudu iku sitatun ana 6. Al awalu utawi kang pertama an-niyatu iku niat ing husnil wajhi nalikane basuh wajah. Wasani lan kang kaping loro iku ghusnul wajhi basuh wajah. Wasalisu lan kang kaping 3 ghusnul yadaini basuh tangan loro ma'al mirfaqaini sertane sikut loro. Warabi'u lan kang kaping 4 mahsu iku ngusap syai'in suwiji-wiji minar roksi saking sirah. Wal khamisu lan kang kaping 5 ghusnul rijlaini iku basuh sikil loro ma'al ka'baini sertane polo. Wasadi sulan kang kaping 6 at-tartibu tertib. Jadi di dalam kitab Durusul Fiqhiyah pelajaran yang kelima menjelaskan tentang wudu. Yang pertama fardunya wudu. Fardunya wudu itu ada 6. Yang pertama niat, yang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh kedua tangan sampai siku, yang keempat mengusap kepala, yang kelima membasuh kedua kaki sampai mata kaki, dan yang keenam tertib. Sunanul wudu'i utawi iki iku sunai wudu. Sunanul wudu'i utawi sunai wudu hiya sunanul wudu al basmalatu maca basmalah wasiwaku lan siwak wa ghusl kafaini lan basuh epek-epek loro wal madmadatu lan kemu wal istinsyaqu lan ngisep banyu syakulan ngisep wa mashu jami'ir roksi lan basuh sebagian sirah wa mashul udunaini lan basuh kuping loro ba'da mashir roksi sakwise basuh sirah wa taslisu lan neluni wa taqdimu lan disiake al yumna kelawan anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kiwa wal mualatu lan nuli-nuli wa du'a'u lan maca doa badahu sakwise wudu ing dalem sakwise wudu. Kemudian yang kedua ada sunnahnya wudu. Sunnahnya wudu yaitu membaca basmalah, kemudian bersiwak, kemudian membasuh epek-epek itu telapak tangan, kemudian wal madmadatu berkumur, kemudian wal istinsyaku ngisep menghisap air dalam hidung, kemudian membasuh seluruh kepala, kemudian membasuh kedua telinga dan kemudian menghisap air dalam hidung, kemudian membasuh seluruh kepala, kemudian membasuh kedua telinga setelah membasuh kepala, kemudian neloni yaitu melakukannya secara 3 kali, kemudian mendahulukan anggota yang kanan daripada yang kiri, kemudian wal mualatu nuli-nuli secara berangsur-angsur, kemudian wa du'a'u membaca doanya yaitu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian mubtilatul wudu'i utawi iki iku perkara kang batalake wudu. Mubtilatul wudu'i utawi perkara kang batalake wudu iku khamsatun ana 5. Al awalu utawi kang pertama khuruju syai'in metune suwiji-wiji minal kubuli saking kubul awit duburi utawa dubur wasani lan kang kaping loro zawalul akli ilange akal wasalisu lan kang kaping telu naumu iku turu ilan nauma mumakinin kejaba turune wong kang netepake makadahu ing lungguhane minal ardi saking bumi warabiu lan kang kaping papat iltiqa'u basyarata tetemune kulit wong lanang wamroati lan wong wadon kapiro ini kang wis gedhe karone ajnabiyani kang liya karone bihailin kelawan tanpa aling-aling wal khamisu lan kang kaping 5 iku masu demek kubule anak Adam au duburihi utawa dubure anak Adam bibat dil kafi kelawan jerone piro-piro epek-epek au butuni utawa jerone au butunil asobii utawa jerone piro-piro driji. Kemudian perkara yang membatalkan wudu itu ada 5. Yang pertama, keluarnya sesuatu dari kubul maupun dubur. Kemudian yang kedua, hilangnya akal. Yang ketiga, tidur. Kecuali tidurnya orang yang menetapkan pantatnya di atas bumi, artinya tidurnya itu enggak bergerak-gerak. Kemudian yang keempat, bertemunya kulit laki-laki dan perempuan yang sudah besar atau sudah balik. Kemudian yang tanpa adanya penghalang. Kemudian yang kelima, memegang kubul maupun dubur dengan menggunakan epek-epek atau telapak tangan atau menggunakan jari tangan. Jari ini yang jerone driji, yang telapak tangan atau jari. Alladzi yahrumu utawi iki iku perkara kang haram fi'luhu agawe sapa alladzi alal muhaddisi ing atase wong kang duwe hadas. Alladzi yahrumu utawi perkara kang haram fi'luhu apa agawe sapa alladzi ala muhdisi ing atase wong kang duweni hadas at-tawafu iku tawaf wa sholatu lan sholat wa masul mushafi lan demek mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf. Kemudian ada perkara yang haram dilakukan kepada orang yang memiliki hadas. Yang pertama tawaf, kemudian sholat, kemudian memegang Al-Quran, kemudian membawa Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi yusanu utawi iku perkara kang disinakaken lidahilil khalai kaduwe wong kang mlebu jaman. Yusanu dan sunakaken lidahilil khalai kaduwe wong kang mlebu jaman. Ayu qaddima nyentuh dinginaken dijahu ing sikil dohalil khalai al-yusra kang kiwe inda dukhuli ing dalem nalikane mlebu warislahu lan sikil dohalil khalai al-yumna kang tengen indal khuruji ing dalem nalikane metu
wa ayyuhatiya lan yento nutupi rasahu ing sirahe yohli kholai wa yab'uda lan yento ngedeng-ngedohi wa yastatiro lan gawe aling-aling wa yastabri'a lan amrih nuntusaken minal bauli saking uyu walayah mila lan yento orang gowo syai'an ing suwiji-wiji fihi iku tetep ing dalem jamban zikrullahi iku kang nyebut asmane Allah au zikru rasulihi lan nyento namane Rasulullah walaya bula lan nyento ora nguyu fi ma'in ing dalem banyu rokidin kang meneng walaya takalama lan ora omong-omongan. Adapun inilah perkara yang disunahkan bagi orang yang masuk kamar mandi. Disunahkan bagi orang yang masuk kamar mandi yaitu mendahulukan kaki kiri ketika masuk dan mengakhirkan kaki kanan ketika keluar. Dan hendaknya ia menutupi kepalanya dan menjauh, menutup dan membersihkan kencingnya. Dan di dalam kamar mandi tidak boleh membawa sesuatu yang ada nama Allah dan Rasulullah. Dan kencing tidak boleh pada air yang tenang dan tidak boleh ketika berbicara. Ada susadisu utawi iki iku pelajaran kakaping 6 fitayamumi ing dalam tayamum atayamumu utai tayamum atayamum utawi kang aran tayamum wahya tayamum iku mashul wajih ngusap wajah waliyadaini lan tangan loro dituruti kelawan nganggo lebu atau huru kang suci badalan hale dadi ganti anil wudu'i saking wudu mata kapan yajibu wajib apa atayamum tayamum yajibu wajib apa atayamum tayamum inda faktil ma'i indalan nalikane kesepen banyu wa indal bardi la indalan nalikane adem asyadidi kang banget wa inda hil marodi la indalan nalikane khawatir loro miniti malihi saking nganggo banyu wa yakunu lan ono apa atayamum tayamum iku likuli fardin kadua saben-saben fardu badadu hulil wakti ing dalem sawise mancing waktu tayamume utawi pira-pira fardine tayamum furdu tayamume utawi pira-pira fardine tayamum iku khamsatun ana 5 al awalu utawi kang awal iku naklu turabi pindah lebu wasani utawi kang pindho iku aniyatun niat wasalisu utawi kang telu iku mashul wajhi ngusap wajah ora bingung utawi kang kaping 4 iku mashul yadaini ngusap tangan ma'al mirfaqaini serta sikut loro wal khamisu utawi kang kaping 5 iku at-tartibu urut-urut bainal mashataini ing dalem antarane usapan loro. Adapun beberapa fardunya tayamum itu ada 5. Yang pertama yaitu memindah debu, yang kedua yaitu niat, dan yang ketiga itu mengusap wajah, dan keempat yaitu mengusap tangan sampai kedua sikut, dan kelima yaitu tertib di antara kedua usapan. Mubtilatun tayamumi utawi iki bahasane pira-pira perkara kang batalake tayamum. Salah. Mubtilatu tayamumi utawi iki bahasane pira-pira perkara kang batalake tayamum. Mubtilatu tayamumi utawi pira-pira perkara kang batalake tayamum iku salah satu ana 3. Al awalu utawi kang awal kuluma iku saben-saben barang abtola kang batalake al wudu'a ing wudu. Wasani utawi kang kaping pindho iku aridatu murtad. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku tawahumul nyegah alma'i anane banyu intayamama lamun tayamum sapa wong lifaktihi karena kesepen anane banyu. Beberapa perkara yang membatalkan tayamum itu ada 3. Yang pertama yaitu setiap perkara yang membatalkan wudu, yang kedua yaitu murtad, yang ketiga yaitu menduga adanya air ketika seseorang bertayamum karena tidak adanya air. Jadi saya akan mempraktekkan yang sudah tadi dijelaskan oleh kelompok saya, yaitu yang pertama adalah berwudu. Berwudu sesuai dengan yang telah dijelaskan di kitab Durratul Fiqhiyah, yaitu yang pertama adalah mengucapkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita membasuh 2 telapak tangan kita. Diawali dengan telapak tangan kanan sebanyak 3 kali. Kemudian berkumur sebanyak 3 kali juga. Kemudian yaitu menghirup air ke dalam hidung, kemudian dikeluarkan. Tujuannya adalah agar kotoran yang ada di dalam hidung ini bisa ikut keluar. Kemudian adalah membasuh kedua tangan sampai siku, dimulai dengan
tangan kanan. Disunahkan nggak sih? Dimulai dari atas sebanyak 3 kali juga, kemudian bergantian ke kiri. Kemudian yaitu membasuh kepala sini sebanyak 3 kali. Kemudian telinga dimulai dengan kalian dulu sebanyak 3 kali. Kemudian yang terakhir ada sebelum terakhir itu kaki yaitu kaki sebanyak 3 kali, dimulai dengan kaki kanan dan sampai mata kaki, dibasuh sampai mata kaki sebanyak 3 kali, kanan kemudian kiri. Kemudian berdoa Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alna minat taubina wa ja'alna minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian yang kedua adalah praktek tayamum. Tayamum ini dilakukan ketika dalam keadaan tidak ada air atau sedang terkena penyakit yang menyebabkan ketika kita berkenaan dengan air akan menyebabkan penyakit kita semakin parah. Kemudian terdapat suatu kondisi ketika lingkungan kita mendapatkan air yang dingin. Itu sudah dijelaskan oleh teman saya tadi. Berarti sekarang saya tinggal praktek. Yang pertama adalah mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita mengambil debu yang sudah disiapkan. Terus tiriskan biar tidak terlalu banyak. Kemudian kita usapkan ke muka dengan membaca niat nawa itu tayamuma listibahati sholati fadlillahi ta'ala. Kemudian kita pindah tempat untuk pengambilan debu. Kita usapkan ke tangan sebelah kanan terlebih dahulu hingga siku. Terus kita lanjutkan ke sebelah kiri. Kemudian tahap yang terakhir adalah membaca doa sesudah wudhu seperti tadi. Praktek selesai.